Aduh, Dato. Kamu ngapain mau? Aduh, ora lho, Dek. Aku mau bikin ketok gagah tok lho, Dek. Raimu. Bah, jane kopi apa jamu toh? Wis matengan, Dek. Matengan dasmu atos wi. Tuku sik gas nang. Lah, tuku gas Dek ora iso to iki. Aduh. Yo, Dek, sabar lho. Oh alah. Pak Noi tibae wedi to karo bojone. Ngomong apa raimu? Paine wedi bojo. Ora nek ceritane, Bos. Bojo rewel ijolne. Tenan apa piye Pak No? Engko sano gek ngapusi. Raimu. Wes gek ndang mangkat. Oh, itu rasa malah-malah. Awas kowe ya. Aduh, Dato. Kamu ngapain mau? Aduh, ora lho, Dek. Aku mau bikin ketok gagah tok lho, Dek. Raimu. Loh, kok nyeruan?